ilaihi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah ger duk silir mau urip ana ing alam dunya ora saucul karo ing jenenge wong tuwa ya ger awakmu urip ana ing alam dunya mergo anane wong tuwa loro ger aja mbok awakmu iso bekti marang guru-gurumu ger aja mbok awakmu iso takdim marang guru-gurumu ger nek kowe iso takdim karo guru-gurumu mbok ya sing takdim karo wong tuwa to nak Duk iki siir sing gawa makna kang jero kanggone anak karo wong tuwa. Mula nggih ayo sholawat dene barokah sholawat siji muga-muga wae dhewe besok iso nggayuh syafaate Kanjeng Rasul lan barokah sholawat diaturne marang keluargane dhewe leluhure dhewe sing wis sedo. Ya Allah, bismillah. Sarang-sarang bismillah. Sallallahu karo dirasani. Sallallahu alaihi bismillah. Sallallahu sallallahu sedaya lanang wedok sallallahu